Mergawe maneh mergawe terus. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Apil. Kegiatan setiap hari jualan seblak prasmanan. Video diambil sekitar jam 11, pas jam 11 ki mau pas udan rintik-rintik gak terus terang, isek rintik-rintik terus. Dadi niki mau ana sing pesen liwat WA njaluk digorengno empek-empek dhisik, engko lek wis jadi wonge karek nite. Oke, siap, tak gorengkan dulu. Engko nek wis jadi karek ngwabari wonge. Iki mau pesen 2 porsi, satu porsine iku mau 10.000 dan satu porsine iku 7.000. Kan nek olehku ngedol iku terserah wonge ya, Bes. Untuk empek-empek iku ada harga 1.000 dan ada harga 2.000. Untuk harga 1.000 iku gak ono isine opo-opo, tapi sing harga 2.000 iku mau ono isine telur. Iki mau oleh goreng wis garing, wis mateng, dientas delen nanggone styrofoam dhisik. Lek wis nang jorone styrofoam koyo ngene iki, ojo lali diguntingi, ojo dinjarno dawa-dawa ngene, ora koyo diguntingi makeme iku ben gampang. Digunting cilik-cilik sampai mari kuwabe. Lek wis mari kingko karek ngadai bumbu sing gawe empek-empeke iku mau. Dan sing bagian bungkusi bumbune iku mbakku, aku sing bagian ngirisi empek-empeke ben cepet marine. Lah iki kuah opo, Mbak? Iki kuah kanggo maem empek-empek nang rasane iku ya ana kecute, ana pedese dan ana legine. Dadi ya seger enak, apa maneh dimaem karo anget-anget kaya ngene iki. Wis diirisi ojo lali timune, digawe pelengkap nanggone ndure empek-empek. Engko lek gak ana timune ya kurang pas ya, Bes. Wis mari ki mau olehku ngawe pesenan, ternyata ada bocil-bocil pada marung seblak, nyocokno hawane pas karo hawane sing rintik-rintik ra gelem terus terang. Lah hawa kaya ngene iku enake digawe maem sing anget-anget ya kaya seblak ngene iki.